Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 67. Huwallazi khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa yukhrijukum tiflan. Huwallazi khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa min 'alaqatin summa yukhrijukum tiflan. Summa litablughu ashuddakum summa litakunu suyukhan. Summa litablughu ashuddakum summa litakunu syuyukhan. Wa minkum man yutawaffa min qablu wa litablughu ajalan musamma. Wa minkum man yutawaffa min qablu wa litablughu ajalan musamma. Walitablughu ajalan musamma wa la'allakum ta'qilun. Wa litablughu ajalan musamma wa la'allakum ta'qilun. Huwallazi yuhyi wa yumitu fa idza qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Huwallazi yuhyi wa yumitu fa idza qada amran
yujadiluna ya alladzina yujadiluna fi ayatillahi anna yusrafun alladzina kadzabu bil kitab alladzina kadzabu bil kitab wa bima arsalna bi rusulana wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun fasawfa ya'lamun. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Wa Utawi Allah iku alladzi zat dzat khalaqakum kang nyiptakake nyiptake sapa zat ing sira kabeh min turabin saking lemah summa nuli min nutfatin nuli saking nutfah Oleh ini punya jak pen. ya Oh ya, mani. summa nuli min alaqatin saking alaqah Segumpal darah summa yuhrijukum nuli metu nuli ngetokake sapa zat ing sira kabeh tiflan ing hale dadi bayi summa nuli litabalugu supaya balik sira kabeh sampai sira kabeh asyuddakum ing bangete sira kabeh kekuatan sira kabeh summa nuli litakunu supaya ana sira kabeh ku suyukhon seh ku tuwek seh ku wong tuwek wa minkum lan iku saking sira kabeh man utahe wong yutawaffa diwafatake mingka belu saking sadurunge tuwek sadurunge balik sadurunge bayi sadurunge remaja walita belugu lan supaya sampai sira kabeh ajalan ing ajal tempo musamman kang diweruhi kang diarani wala alakum lan supaya sira kabeh iku takkiluna angen-angen sira kabeh berpikir dadi Allah nyiptake sira kabeh saking lemah sampean lahir di Sidoarjo durung mesti lek sampean iku asile teko lemah Sidoarjo bisa jadi teko lemah India bisa uga teko Amerika teko Brasil waduh mergo sing dipangan tempe teko deline teko
Amerika. Dipangan karo ayah sampean, dipangan karo ibu sampean, terus dadi nutfah. Mulane Allah dawuhna wa ambatakum minal ardi nabatan. Surat lan awan nukulake sira kabeh minal ardi jae bumi nabatan ing kali tukul temenan. Jadi weni sampean iku bisa jadi teko India, mergo beras impor teko India. Bisa jadi teko Vietnam utawa Kamboja. Bisa jadi teko tanah sing di jero laut. Teko iwak pindang. Suma min nutfah, nuli dadi ngerti nutfah? Apa? Tahu. Nutfah itu bagian dari mani. Hanya satu sel dari jutaan sel. Sampean pernah mikir sedina wong iku iso ketana nutfah pira? 10.000. Padahal ya sedina 10.000, produksi 10.000. Sedina iku 24 jam. Pirang detik? Cara gawe konveyor ngono. Mulai bahan pertama, kedua, ketiga, keempat sampai dadi nutfah. Iku pirang detik butuhe? Betapa canggihnya. Saman sepeda motor oleh ngerakit iku butuh pirang jam? Ya, sepeda motor wedok bebek karo sepeda motor lanang iku suwean sepeda motor lanang kacae beberapa menit. Jadi tiap berapa menit iku wis berhasil ngetokno sepeda motor bebek. Jadi katakanlah sedina produksi piro? Lah iki 10.000. Betapa canggihnya. Nah dari sekian juta nutfah itu memang hanya satu yang berhasil. Yang lain apa? Nah itu butuh perjuangan itu. Lah sama dadi pemenang, nek sama dadi wong sing kalah keliru. Astagfirullah. Sama niku sudah memenangkan pertarungan jutaan. Mana saya tingkat terakhir. Tingkat terakhir sekecamatan. Sampai iso ngilem di rahim 9 bulan. Iku saking nutfah. Suma min alaqah, nuli saking segumpal darah. alaqah iku daging apa darah? Darah. Daging. Ayo bener. Mudghah niku daging. Nek mudghah daging. Nek alaqah darah. Jadi pertemuan antara sperma karo ovum. Jadi alaqah Embryum. jadi zigot. Terus zigot. Bukan buku fisika, buku biologi kok ketemu. Nah, angel-angel takon Mbak Google. Sumayuri jukum tiflan nuli ditokno rupa bayi. Lah proses 9 bulan asalnya satu sel terus berubah menjadi bayi pirang kilo? 5. Sopo dong ngelairno 5 kilo? 2 kali ya 2
5 ton ngene paling. Paling lancar. Paus. 3 kilo sak ton lho gawet dhewe jan bayi iku. Lho 9 bulan asale satu sel. Tahu hitung sampean kecepatan pemecahan sel iku mau. Asale 1 dadi loro dadi apa dadi 8 dadi 11 dadi loro dadi sudah apa dadi 100 dadi 512 akhirnya jadi sak giga. Ayo kesuwen wis. Lah bayi 3 kilo 1 ton iku malu pirang giga isine. Berapa terang? Mikir sampean. Betapa canggihnya. Wasale 1 sel. Kok iso dadi mripat, dadi kuping, dadi paru-paru, dadi jantung, Dari tulang, otot, dadi ginjal. Akhirnya keluar berupa tiflan berupa bayi. Semalita belughu asuddakum. Nulis sampai temeka kekuatan sira kabeh. Ana sing 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun. Mulai sampai ndelarek cilik. Sing umur 5 tahun, 7 tahun umbelen. Lho, ngerti istilah umbelen? Rembes. Loro-loron. Tapi ditanono 10 tahun kas. Dadi wayu. Tapi yang ngono. Ya, lita belughu asuddakum. Sampai temeka kekuatan sira kabeh. Sumalitaku nusuyukhon. Sampai akhirnya dadi wong tuwek seh. Tuwek ekek-ekek. Saking tuweke. Sing luwih terperinci bukan surat Al-Hajj 5. Niku diperinci mulai awal sampai akhirnya dikeluarkan bentuk bayi. Wa minkum may yutawaffa min qablu, sebagian ana sing di pateni sadurunge. Ana sing sik jero wetengan umur 6 bulan rontok. Ana sing oleh 3 wulan rontok. Tapi ana sing di jero wetengan iku 2 tahun. So, Imam Syafi'i. Jadi sebagian ana sing di pateni sadurunge. Kadang-kadang ya kecelakaan sing cati ku jentikane tok. Ngono ku wis mati. Mulai sawane gempa gagak ngene, durung karuan. Durung karuan sampai tuwek. Eling kanca sampean. Adik kelas. Sapa? Dafa. Dafa. Isa uga mari ngono sampean sing nyusul. Siap. Cek kendele sampean. Oh sampean kate lunga nang Surabaya persiapane pirang-pirang. Siap helm, siap SIM, siap STNK, bensin, sangu. Padahal iku lunga nang Surabaya. Lah sampean meneh-meneh lunga nang alam barzah. Wis siap ya? Wis siap. Siap gak siap wis budal. Cek kendele sampean gak persiapan. Mulai jare Nabi Kayis, ngerti wong Kayis iku.
Al-Kayis wong sing cerdas, pinter. Wong sing siap mati siap-siap waya-waya sak waya-waya wis siap budal. Lah cek kendele sampean. Lah kebalikane ke Al-Kayis apa? itu bodoh jahil ya. Ya bodoh kan? Lho kok bodoh sih? Yo gak bodoh mana? Apa? Goblok itu. Wa minkum may tawaffa min qablu ana sing di pateni sik bayi, ana sing umur 5 tahun. Ana sing pas remaja. Emane renggo pandeng arek ya pinter. Mati. Nek arek nakal babas kapok. Wanita belenggu ajalah musamma sebagian orang sing ditunda sampai ajal sing ditentokno. Kadang-kadang iso yo guyon. Lho iso malu sing guyon karo aku. Lah kok moro-moro gak ono. Ayo sore malu sik mrene sik ngaji. Moro meneh kabar krungu kabar esuk-esuk. Innalillahi. Wala alakum takilun supaya sira kabeh padha wis sangen-angen. Pun. Wis siap. Nduk. Ini di persiapan. Persiapan. Wah. Utawi Allah. Utawi awake Allah bidzat. Iyo nguripake wayu mitulan mateni. Allah sing uripno sing mateni. Sampeyan urip krana Allah sing uripno. Nek pangeran mateni dicikuk nyawane wis mati. Faida qadha mongko nalikane ngukumi sapa wa amron ing perkara fa inama yaqulu mongko sedune dawuh sapa wa la maring perkara kun ana fayakunu mongko ana nek awak karep wis kun fayakun. Surat Yasin ayat 82 ya Bang. Idza qada amran fa inna ma yakul kun fayakun fasidana li biyadi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un. Dadi nek awak ngarepno sak waya-waya kun dadi ya fayakun mongko dadi. Jadi gak angel mungguhe Allah ngarep napa dadi wis. Nah awake dhewe perlu persiapan. Ngene. Surat Ali Imran ayat 117. Jarang buka Qurannya. Badi'us samawati wal ardi fa idza qada amran fa inna ma yaqulu kun fayakun. Surat Ali Imran ayat 59. Inna masalah Isa indahi kama sali Adam. Orang kaum turab sumaka yakulaukun fayakun. Jadi nalikane Allah menentukan urusan kun ana fayakunu maka alam tara ora ningali sira Muhammad ilal ladina mariwa akayujadiluna padha mbantah sawake
fi ayatillah ing dalam pira-pira ayate Allah ana yusrafun ana kaya apa yusrafuna dienggo ake sapa wong akeh aladina wa akeh kadzabu ora ke sapa akeh bil kitabi lawan ki wa bima lan kelan barang arsalna ngutus sapa ingsun bi iklan ma rusulana ing pira-pira utusan ingsun fasau faya'lamun moko bakal ngaweri sapa wong akeh sing kaitan ditakon iku apa gak angen-angen kok niku dekene dikandani fasau faya'lamun moko bakal ngaweri sapa wong akibat kita tidak beriman menentang ayat-ayate Allah. Jadi kuwabe minangka tanda bukti kekuasaane Allah. Surat 75 apa namanya? Summa kana alaqatan alam yakunut fatam mimmani yumna summa kana alaqatan faqalaqa fasawwa faja'ala minhu zawjaini dzakara wal unsa alaysa dzalika biqatilin ala ayyuhiyal mauta alam yakun nutfatan min mani. Mulane tak terangno mangkan nutfah itu bagian dari mani. Jadi nutfah itu hanya satu sel dari jutaan sel, miliatan sel min mani yumna saking mani. Jadi nutfah itu hanya satu sel dari mani. Nah, itu diciptakake dening Allah dengan kecepatan apa itu ngarani? Kecepatan cahaya. Lah 9 bulan isa wis dadi 3 kilo sak ton. Ana sing 4 kilo kadang-kadang berarti kecepatannya berlebihan itu. Ya saya mau nek mau wedok lek duwe penyakit diabetes iku bayine luwih gedhe tinimbang sing normal. Apa darah iku mengandung gula. Lah darah mlebu nang bayi karo bayi diproses jadi daging sehingga luwih gedhe tinimbang wong normal. Gitu ya.